Nggih, wedal dan muga sesarengan turangga seta budaya campur sari badhe ngaturaken kanthi setunggaling tari aja menika tari Kibra Sugeng Amirsani. Dados iya kanthi sumeblaking cemeti kang mudhun ana seta balagan turangga seta budaya ana bebasan bisa betake gunung jogrok segara asat jumlah dar kaya dening bledek kampar ing mangsa rendeng kang mudhun ana seta balagan ana pawongan kang bagus rupane kang ayu rupane kakangku busana kembang dening lintang rembulan ing wayah wengi mau jeneng tari Kibra ayo dok yes. Terima sungkamu di Mas Ayu. Iya. Ayo. Turangga seta budaya. Ya, ya, so, ayo, alon-alon, ya, ayo, ayo, ya, jos, ayo, ya, ayo, karo mesem cah ayu, ben ketok manis hos, ya, ayo,
Seto budaya awas
Mabur kau Sri Kandi di Mas Ayu.